Ah, dah layah-layah ngono. Oh, enak gen redup wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat saudaraku, jumpa lagi dengan channelnya Bang Jona ya. Hai, suasana siang hari Minggu tanggal 4 bulan 5 2025 di Desa Sawamerjo. Ngadain pawai budaya dalam rangka bersih desa Sawamerjo. Wah, pedagang full nih. Garek ngitung wonge pira no? Aku ndelok ono. Loh, mandek. Piye bala? Ribuan pedagang UMKM. Sehari UMKM Indonesia. Rukun nih, rukun. Nggih dalan pentol lah Mas ya. Turu. Mosok sentere dimpak. Oke, kali mau. Bakul rapet yang ini. Antar salah. Weh, itu iki lho, angkrok. Nilak iki lho, yo mau begagah iki lho. Lah ke. Iya. Hah? Weh, Kang. Ayo mlaku ngetan no. Karo digobong. Lah wong iki kaya ngene wae. Ngetan sik. Serba pink. Yang punya MD panggung kerja. Nih, sirakane Dilan. Wah, bener lanang. Semangat, Bro. Lanjut ya. Tancek. Aku antuk wetan ya. Cuma aku ngomong survei sampai teko kong lho. Enggak medhot iki. Wah, full bola pedagangnya. Saudara kecil.
Ini balai desanya. Dolanan iki mening. Sayang anak. Sayang anak, sayang putu. Kayak wis ketel lah aja kok. Ono wis ketel. Ketel. Ngomongnya sopel. Yo yang bakso, yang bakso. Yang punya panggung rejo. Menerima pesanan. Kakak mlaku dene ya. Dene kakak mlaku ya. Sorry. Monggo lemeke. Baby crab. Orangnya dideleng. Orang lek kali dulu. Wah. Ya lontong sate. Aku ra melu, Pak. Tekan ndi iki? Manut. Kayak gini rame-rame ton ya. Oke, balik. Aku mambu wis kok ngene gambleh kok ono anak. Misan? Wis. Lo bola rapet terus renek ngene iki penonton wae. Ini penonton mulai datang. Mulai berdatangan. Ini orang RT, long RT. Full untuk kau kini ani long RT. Iya ani nyemamlem. Tentang RT ding RT ini tukul cek untuk gini Indro. Indro sak ngomong sok oke to. Oh, ya kuwi nyuwun gini Indro kuwi. Taman berbuka. Halo, Mak. Wah. Eh. Lar piknik aja jane dengan anakku lho, Cuk. Ya, Loh, Masih? Aman? Aman. Panitia aku ngene. Ora to. Dadi wong bekal Ora to. Genting ya ngene. Yo yang sempol. Tahu bakar. Cilok. Aku cek jalan-jalan sih. Murah. Panjang pula ini. Separuh aja belum ada loh. Wah. Iya. Jan ngeri pula. Yo beberane. Yang sosis. Ini lho, Bos. Mas ora dodol enggak sih. Siapa? Mas. Enggak. Kayak stop kok. Balik mana nih? Jo. Ya. Bola kembali. Gila sih, ya rasa turu wae lekas diletak di bubuk gila. Pas tangi ya. Nang musola. Iki
Balian kan berarti. Balik. Balik salin. Tas tangi cok. Turun nang musola kan. Turun kok belajar mati ya. Pah, nang ngitan wis tapi lekas bek ngitan. Wong nonton iki. Terus kamu SD aja deh. Heeh. Cek Jangan tangi cok. Aku juara. Yo yang segar-segar ya, yang segar-segar 5.000-an aja yo, 5.000-an. Lah, 5.000-an bolok. Yo, gado-gado nih. Titi Mbak Jum iki. Sira erona nyisih ngabrik. Geong. Lempori sampai Wah, tenan. Jadi mangira balik. Nginep-nginep wae. Akan bakul ning jelo. Iya bola ini dodolan bola iki ditinggali mlaku wae. Piye jane? Remuk apa gendeng iki moko etan kono pah. Kanan kiri full. Bakul. Wonge rene. Wonge sik urung teko bolok endi gene uruh lho ya ni. Pendelok cek murat marit. Lah iki lah. Denger. Lep meneh. Lah aku jan Kok aku lep TikTok kok. Aku maketan picik. Yo, enggak usah tak goleki sing ngene-ngene iki tok ya. Lah warunge bola ya. Ora dapat. Lah kowe ndak hadir piye? Bae. Lah kok sapa jatah nyekel? Sangel kae. Anu wonge sendeko dawuh. Cedhek iso ana. Sendeko dawuh. Masa kena mambengi? Rasa isu aman isu iki. Jangan tadi, Mas. Kasiuman gitu ya. Oh, tenanan aku. Kasiuman iki. Lah aku tas tangi rek. Ya tak Musola yo. Tas ya aku anu buru-burune aku ternyata mau benek aku. Cuk. Terus aku mlayu cacan RT lho Kak. yang pulang kan. Es. Bola. Teko-teko ngono lho. Teko-tekoin Pak Gombor. Ya sempol, Mak. Sempol. Bapo, anget-anget. Dang, lepo berai. Mak. Iki no, yo, lama-e. Lama lagi. Mek. Ora mandek ning ngarep musola kono, Mang. Ora mandek ning ngarep musola. Yung Oh, kamsinyo iki lho. Bolomu ning kene bisa. Acan gini. Jas klenger. Samsungnya pengguna TikTok. Iki sing kok kulon iki sing rame. Emang ngetan yo rame. Bodyguard gendon. Lah bola, nang kene bola. Nah, mbak-mbake lah.
Aja tep-tep. Paus. Teri. Mendungi ngono kae bola mendungi. Hah? Lempo. Biro tukang kok gambar lempo iya nih. Kentek arah beka ya dinono itu. Oh, numpak peda balap. Wah, Ini beda wong ekreng. Ero anu melayu to. Nggih. Es aman gak Kang? Sing terong gelas aman. Dikare sing kurang dikare sing kurang opo? Tambahi ra apa-apa? Oh, cang. Ayo, ayo. Lek garet pe. Yo tikare. Yo bral, bakule ulang tahun. Yo lemeke gratis lan jiko dhewe yo, gratis. Oh, tabrak lo. Wes rembo. Kecelakaan lo, ambulan. Ditupai. Ora gelem yo. Wah, loro dengkule Kang. Wah, Oh. Cus. dengkule loro. Gang. Ini bisa lihat. Gelar. Lah iya. Lah. Tontonane ya iki tontonane. Yes. Nonton mulai berdatangan. Ayo tekan endi? Boleh. Oke. Ngetan. Sita bagian gawa anu. YouTuber tok Yo, iki. yo, bagian gawa lo kan bisa nih. Ngetan sih. Sama pri aku mang wis kok. Sebelum. Oke. Berkah. Iron Man. Ayo bola bola. Ora usah wedi, Mbak, ora nyapa-nyapa iki. Burimu Mas. Wah, singkalan. Langsung dadah ngene. Boyo. Oh, sampai ujung sono. Iron Man. Ya. Endung bola. Terima kasih. Lanjut, ya. Boleh.